Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin abbahirin kambin fi antin Qalilatin ghalabat fi atan kathuratan bihindillah Wallahu ma'asabirin Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا أما بعد حضرات المحترمون والمكرمون بور علم بور كيائي كورو ngaji كورو تبكي إمام مسجد إمام مصلى ngebareng somo rawuh ngarsanipun بور علم guru-guru kita sedaya ingkang tansah kula mulyakaken Bapak haji, ibu hajah, lan calon-calon haji, calon-calon hajah, Allahumma. Pangersanipun Bapak kepala desa, Bapak selamat nur hajat. Sedaya pamong prajanipun tansah kula hormati, Bapak kadus, Bapak kaur, Bapak RW RT, sedaya perangkat ingkang terhormat, yang saya hormati, yang saya ta'zimi. Serta keluarga besar Bapak Nariti, Ibu Entinah, serta Bapak Nadam, Ibu Saiwan, serta Mbak Muiz Nur Rahtami, serta Mas Fikri Saiful Amin. Semoga dijadikan kali Allah keluarga yang sama raba, sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Angger cara guru kula ndonga pengantin aja dawa-dawa ndang cepet meteng. Allahumma. Iya. Jadi wong donga ya kudu sesuai porsinya. Ibu nek donga Rabbi habli minas salihin. Ibu, bapak donga Rabbana hablana min azwanjina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Bapak juga donga Rabbi habli minas salihin. Muga-muga Gusti Allah maringi anak sing saleh salehah. Lah kula donga Rabbi habli minas salihin. Malah kula dumae kali kene kula. Hes aja donga kuwe wong urung duwe bojo. Wong runtuh bojo njaluk anak. Ya sesuai dengan urutannya. Maka engko pengantin ya muga-muga enggal-enggal pinaringan duriah keturunan sabise nikah, enggal-enggal pinaringan anak-anak sing saleh salihah alim alimah Allahumma. Lan para rawuh tidak lupa keluarga besar ranting kedung randu Patek Raja.
Ngarsane pun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU Ikatan Remaja Masjid Ikatan Remaja Musola serta poro santri kadang-kadang santri kangkang santri santriwan santriwati wali santri kang kula taati lan poro rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia milik kiamah kelak. Allahumma Allahumma ya rabbal. Yang pertama hadir kita di sini adalah satu kon pada ziyadah doa melu nambahi dungo. Rumus kita malam hari ini sapa baik sing esih kepengin dongane dirungokna karo Allah didengar karo Allah caranya adalah aja bosen-bosen dongakna tangga teparo dongakna bagus maring wong liya. Nomor loro sapa bae sing esih kepengin ditulungi karo Gusti Allah syaratte adalah aja bosen-bosen nulungi kebagusan maring sapa bae ora usah palah pilih ora usah sadepo sakilan ora usah pilih-pilih asal itu baik wajib kita tolong. Allahumma siji melu donga. Nomor loro ngalap barokae penganten anyar. Wonten sing dereng nikah? Oke. Ngentek ninine bek ngrasane urung nikah. Lah iya. Ya iya kowe. Sama. Begini, kenang apa ngalah barokah pengantin? Wong nyatane pun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijuluki pengantin anyar. Mboten ngandel lho ipun nek selawatan. Ya arusal khafiqaini wahai Rasul, engkau bak seperti pengantin anyar. Maksudnya bagaimana Mas Ulin? Begini. Wong paling apik nang patik raja. Wong sing paling bagus nang kedung randu. Kuwe sapa bae? Sing lagi dadi pengantin. Preman pasar kaya ngapa? Seneng gelut kaya ngapa, tatone gambar naga kaya ngapa, perangan kaya ngapa, gelutan kaya ngapa, tukang mabok lah kaya ngapa, nek lagi dadi pengantin dadi wong apik. Buktine apa? Kon sarungan ya gelem, kon kublukan ya manut, kon jagung jejer karo pengantin wadon ya manut, kencota kaya ngapa ora bakal gembor-gembor. Tetep ditahan carat bahasane jaim, jaga image. Wong lagi dadi pengantin anyar. Khafiqaini wahai Rasulullah, engko seperti pengantin baru dari negara timur negara barat. Ana sing nafsirakan ulama, nafsirakan Kanjeng Rasul seperti pengantin dunia, pengantin akhirat. Maka hari ini kita ngalah barokah pengantin Mas Fikri Mbak Muiz, semoga kita dijadikan Allah ahli ibadah, keluarga sakinah mawaddah rahmah. Allahumma. Maka dari itu kita berdoa dulu untuk mempelai berdua Mas Fikri. Kedung Wuluh nggih. Bahu kula matur Kedung Wuluh berarti ono terowongan. Apal banget. Mbak Muiz, kita doakan semoga keluargane samaraba sakinah mawaddah rahmah barokah enggal-enggal pinaringan golek kencana kang iso tata jalma wujude keturunan min dzuriyah ingkang saleh kelawan salihah mawaddah wa rahmah ma'as sakinah minad dunya haddal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب الحمد. Siji melundong.
Nomor dua pengantin, yang pertama Mas Fikri Mbak Muiz, dua hari yang lalu, Rebo kemarin Mbak Lurah, dua hari yang lalu Mas Fikri telah melaksanakan ibadah tertua. Jadi barokah ngaji, jadi ngerti jebule ibadah paling tua yang dikatakan awalul ibadah adalah nikah. Sedurunge temurun perintah kon salat, sedurunge mudun perintah kon zakat, sedurung mudun perintah kon sembahyang, perintah salat, zakat, umroh, haji, pertama mudun maring alam dunia kepada manusia pertama Nabi Allah Adam alaihi salam adalah syariat supaya nikah. Maka Mas Fikri Mbak Muiz jenengan melaksanakan ibadah sing paling tua yang dilaksanakan oleh Nabi Adam dan Siti Hawa di surganya Allah. Dan di sini kita juga tahu kita adalah turunane wong langit, udu turunane wong patik. Kita bukan penduduk asli patik raja, tapi kita adalah penduduk suwargo. Allahumma asli kita penduduk surga, paling banter nang patik raja mung pirang tahun tok. Ngapunten, kalau ikut usia Rasul adalah 63 tahun. Usia Rasul 63 tahun. Pertanyaannya adalah ibu hari ini wis nginjak usia berapa tahun? 17. Nggih, 17. 17 pindho untune telas pipine kendho. Iya. Oke, ibu ngaku-ngaku 17. Oke, 17 ping 4. Ibu umur 50, oke, berarti sing masih muda ya 45, 50 sing mantan sepuh ya paling ora ya 50. Wonten sing 50, Bu? Ngati-ati kurang 3 tahun maning. Kurang 3 tahun maning. Kula 22 tahun. Saya lahir 27 April tahun 2000 kula. 27 April tahun 2022 tahun. Umpamane umur saya Pak Lurah ditarik lurus dengan usia Rasul ya paling ora ya berarti kurang 40 tahun maning. Ya si suwe lah ngurung bocok. Engko lah mati ning kok. Ya nggih kan? Lah nggih, nggih bocok diset emane menulis sunat. Nggih ta? Lah nggih, usia Rasul 63 tahun. Lho perkara mati siapa sih ngerti, Pramila? Kenang apa sih mati ora dibaberaken kapan matimu ndak ada yang tahu. Karepe ben kapan pun kita akan mati wis duwe persi, ya pan ben selalu sigap, ben selalu siap. Itulah kenang apa mati ora dibocor nah kapan tekane ajal. Tapi malaikat Israel, malaikat sing paling seneng malang miling kaya jangkungmu bengkeng sekat dicontro. Apa Mas? Malaikat sing paling seneng dolan-dolan, paling seneng mlaku-mlaku jalan-jalan meteng ningali kulon jenengan. Malaikat sing paling seneng acara kumpul-kumpul adalah malaikat Izrail. Gampang oleh nyebut. Oke. Kari pencet saklare teklek mati kabeh. Wis gampang malaikat Izrail. Weruh kulon jenengan, weruh Pak Lurah wis ana garis sedek dewek. Oke Pak Lurah, wong isi keton muda ya paling ora umur sih 35 tahun maning. Iya. Eh Mas Fikri, Mbak Muiz wong pengantin anyar paling ora ya sih ya 45 tahun maning. Iya, Ulin ya paling ora ya sih 55 tahun maning. Ayo gela ya. Ibu-ibu ya kurang 5 menit maning ya. Niki malaikat ora bakal goroh. La ya'suna Allah ma amarahum wa ya'maluna ma yu'marun. Malaikat ora bakal goroh, ora bakal ngelombok, ora bakal ora salah jabut nyawa. Jibril ora salah nyampek na wahyu, Mikail ora salah bagi rejeki, Israfil ora bakal salah nopo nggih niku niup sangka kala trompet sangka kala. Kabeh malaikat ora goro. Dan kulun jenengan barokah ngaji adalah dadi paham yang namanya kita ndonga bareng adalah ben dadi ngerti. Ketika Mas Fikri nikah, satu melaksanakan syariat paling tua, Nabi Adam penduduk langit, kita pun asline penduduk langit. Manggon nang patik raja mung pirang taun tok.
seenak-enake pati keraja, seenak-enake kedung randu, seenak-enake karang rena, esi enak manggonang suwarga. Kenapa? Senyaman-nyamane rumah transit, senyaman-nyamane villa, senyaman-nyamane hotel, tetap nyaman manggonang umae dewek. Lah umah asli kita adalah tang suwarga ne Gusti Allah. Adam Hawa menikah nang suwarga. Jenenge wong nikah ana wali, ana seksi, ana ijab ana kabul, ana mahar. Sing nikahaken Adam Hawa Gusti Allah. Seksine malaikat Jibril, ana ijab ana kabul, mahare apa? Nabi Adam supaya membaca solawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita juga paham, oh ternyata manusia pertama namanya adalah Nabi Muhammad. Cuma manusia yang pertama kali dicetak secara fisiknya, secara karoserinya, secara jasad tubuhnya adalah Nabi Adam alaihi salam. Buktine nikah Nabi Adam Siti Hawa maharnya adalah membaca solawat kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kita adalah turunane wong swarga. Sing asli penduduk patik raja sapa bae, asli penduduk bumi sapa bae, wedhus, kucing, bebek, apa meneng? Iya, sapi, tengu bangsane iya penduduk-penduduk. Iya, penduduk kuwi penduduk asli dunya. Pak Lurah, Mbah Yai, kita semuanya bukan asli penduduk dunya, tapi kita adalah penduduk asli langit, penduduk asli surga. Allahumma. Nomor dua, pernikahan adalah ibadah terpanjang. Jenengan mas, nek sholat sedela, wah wow, cepet banget. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Penong dicongkong, congkong, congkong, plodong, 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 plodong. Jenengan nek sholat maghrib pirang menit? Rong menit. Sholat maghrib rong menit sing diwaca apa? Sembilan waladhalin amin. Ayo wong trawe yo. Lah iya, sholat. Kalau kita sholat, usholi fardhu maghribi, usholi fardhu dhuhri, tekan salam sholatnya rampung. Bapak kalau ingat tau nginjeng niki, jumadil awal, jumadil akhir, rajab, sadran, puasa, nginjeng kulon jenengan badai puasa mali Ramadan, nawaitu sauma ghadin, tekan beduk maghrib, puasane rampung. Tapi pernikahan Mbak Muiz, Mas Fikri, kemarin Rabu Mas Fikri mengatakan kepada wali nikah, qobiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur halan. Saya terima nikahnya Muiz binti Bapak Nariti dengan seperangkat tersebut dibayar tunai. Sah. Dari situ sampai kapan Mas ibadahnya Mas Fikri Mbak Muiz sampai kapanpun, selama titelnya masih suami dan istri, selama itu juga apa sing dilakokna wong loro iki ditulis dadi ganjaran. Penak-penake wong ibadah ketika wis dadi pengantin, kula urung bojo angel kulit ganjaran. Jenengan dadi jomblo padha pekerjaan angel ngulit ganjaran. Contoh buat sing simple barokah nikah Mas Fikri, sesuatu sing sepele dadi luar biasa. No sesu niki barokah pernikahan, sesuatu sing sepele pramilo kulung ibadah kangelan Pak Lurah, kulung ibadah ya angel ngulit ganjaran ya rekasa sulit. Tapi wong nikah barang sepele dadi ganjaran. Contoh orang kalau belum punya pasangan, orang kalau belum punya suami atau istri, misalnya seperti kulo, kepengen oli ganjaran nyekel gelas kue ketika minum tok. Ini mas, jagung ini naik udan. Yeah. Enggak apa-apa, yung. Oke. Okay. Wong nek golet ganjaran sing sepele, kan ora apa-apa jagung ini buri. Nah, kalau nyong ini. Aja. Nini aja. Sing perawan-perawan pengen yo. Iya, langgih. Nah, bawa kendel. Sini ini mulai nengi. Ya. Malaikat gawat rezeki pada liwat. Amin.
Ya, mriki mriki. Oh, kalimas pengorejen lenggaan ora apa-apa kono. Nah, ya. Oke. Oke, pemuda-pemuda swarga Allahumma. Nggih. Kembali ke pengajian. Seorang yang belum menikah mencari ganjaran itu sulit, rada tingel-ngel. Tapi wong nek duwe garwa, Mas Fikri, Mbak Muis, golek ganjaran saking gampangnya. Contohnya apa? Misalnya saya, kita minum sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Pakai tangan kanan, minum, setiap tegukan nafas aja nganti mlebu banyu. Minum, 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 alhamdulillah, minum, alhamdulillah, minum, alhamdulillah. Pakai tangan kanan sesuai dengan tuntunan Rasul. Tapi wong nek duwe bojo, ya Allah, Mas Fikri, Mbak Muis nikah. Mas Fikri pulang kerja, kondur kerja, awake kesel, awake saya kesel kerja, kesel ngode, rawuh. Kondur teng dalam disambut Mbak Muis, assalamualaikum de, waalaikumsalam, selamat datang di Alfamart. Lan kita ketika ngeten ditawani, Mas badhe ngunjuk nopo, anane apa de, ya papa anak, apa bae sih, ya anak kopi, anak teh, anak susu. Mas Fikri ya jawabe gampang banget, ya esuk-esuk ya anak kayak ngopi, awane engko ngeteh, engko wengi-wengi. Wengi-wengi apa buka kene warunge? Oh buka, buka 24 jam berarti ya. Iya. Es, teh, kopi, gawe apa, Mbak? Gawe apa Dede Muis? Gawe teh mawon. Ya wis teh, gawe kopi napa? Gula pasir, apa teh tubruk, apa teh celup, lup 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 lup. Ya gue dikudek kelunteng kelunteng kelunteng. Ganjaran nih Mbak Muis ketika gawe banyu teh wedang teh ketika kelunteng kelunteng. Semakin banyak kelunrengan semakin akeh ganjarane. Mulane Mbak Muis nek jenengan gawe wetang go Mas Fikri nek besoling lunteng-lunteng arah rong jam. Lunteng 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 lunteng. Iya. Rampung lunteng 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 barang niku dijujukaken karo Mas Fikri. Monggo Mas unjukanipun set gledak nanang meja. Monggo Mas unjukanipun. Iya Dek, matur nuwun. Kurung ucap matur nuwun ganjarane luar biasa. Niki di dalam hubungan suami istri. Barang niku Mas Fikri ngucap matur nuwun dibukak tutupe kan ya. Bukak tutupe set pas banget teh ya. Pas banget teh akhirnya nang Mas Fikri cara minum sesuai anturan Rasulullah. Contohnya kayak gini, cekel tangan-tangan, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pabrik gulanya tutup apa aja. Mantan larang apa aja gulanya ketone. Iya larang. Salu ala Muhammad. Kali bakur pabrik gulanya tutup tadi. Nah begini, ini sesuai dengan aturan Rasulullah. Lah ditambah maning ketika Mbak Muis kepengin segelas berdua dengan suami sesuai aturan Kanjeng Rasul dan istrinya adalah nek Mbak Muis kepengin barengan segelas karo Mas Fikri tambah ganjaran sunnah, Mbak Muis mencari bekas yang diminum oleh suami. Dadi ngalap barokahe bojo, ngalap barokahe suami. Ora kaya ngowaton siki bojoan medang bareng karo sing lanang takoni bekas mu sing tipak sing kene nyong kene bae malah ngulit bekas liyane. Maka yang diminum oleh Mbak Muis adalah kalau kepengen ganjaran sedangkan tuntun Rasul dan istrinya adalah Mbak Muis, carilah bekas yang diminum oleh Mas Fikri. Ngalah barokai seorang suami, ngalah barokai bojo. Lenyong arep nyucup bekasnya siapa? Yang kembojo bar subuh. Begini Bu, jadi nopo sesuatu sing sepele jadi gede khasiate, jadi gede ganjarane hanya ada di dalam pernikahan. Ibadah terpanjang nikah. Nomor tiga, nikah adalah ibadah ternikmat. Fi kulli ladzatin wa syahwatin hasanah fi nikah. Saben perkara barang sing enak, mulane tulisane lazat. Lazat kuwi artine enak. Mulane enak cara mangkok gambar ayam tulisane lezat. Ya kan ya, lezat. Fikul liladatin barang sing enak, wa syahwatin dan nuruti syahwat.
finnikah. Hasanah dadi barang apik hanya ada di dalam pernikahan. Liyane ora ana. Kulo salat rekasa pamane nek subuh. Tangine kerainan kadang angel rekasa li tangi ngantuke pol-polan wis gelem-gelem tangi garinjut banyu wudu rekasane kaya ngapa luar biasa abot. Jenengan sodako gari ikhlas apa ora ikhlas wis ngolet ngel-ngel gali di soda kona butuh perjuangan ke ikhlasan abot ngibadah kue abot tapi ibadah sing sepele bahkan nuruti syahwat dadi kebagusan ganjaran hanya ada di dalam pernikahan. Liane ora ana contoh ngemek pipi sing dadi ganjaran hanya ada dalam pernikahan. Neot pipi ganjaran, nyekel irunge bojo ganja. Aduh karo mbayangna. Aduh, ya ya, yang make pipi, pipi di pipi kene ganjaran. Irung di make, irung mode, jan kaya tangringan kodok. Lah, iya, iya ya Allah. Ngalem bojok ganjaran. Dan perlu diperhatikan, aja nganti seorang suami madak-madak na awake bojok kaya mahrome. Mahram itu siapa? Orang yang tidak boleh dinikah. Satu karena keturunan, dua karena sepersusuan, tiga karena pernikahan. Kadang-kadang kita sok salah paham. Inggir, udah muhrim. Muhrim, orang yang melakukan ihram itu muhrim. Mahram, orang yang tidak boleh dinikah. Karena keturunan, misalnya biung anak, bibi, ponakan, tidak boleh dinikah. Itu mahram. Orang yang tidak boleh dinikah karena apa? Keturunan. Karena nasab keturunan. Nomor dua, mahram tidak boleh dinikah karena apa? Sepersusuan. Ya, sepersusuan tidak boleh dinikah. Nomor tiga, pernikahan. Contohnya pernikahan apa? Sing menyebabkan dadi mahram gara-gara pernikahan. Mertua. Mertua. Misalnya anaknya wis dibojo, misalnya anaknya dibojo, kemudian anaknya dipegat utawane nikah utawane sedo meninggal dunia atau dipegat, mertua ayune kaya ngapa, meluese kaya ngapa, menul-menul kaya ngapa, ya pipine gemoy kaya ngapa, irunge mbangir kaya ngapa, uayune kaya ngapa, skincarean kaya ngapa, walaupun mertuane randa ora kena dibojo nang mantune, itu mahram karena pernikahan anaknya dinikah. Jadi aja salah paham, kadang kala sok diproki wong lanang utawa wong wadon, minggir udu muhrim, udu muhrim. Halo. Muhrim orang yang melakukan ihram. Mahram orang yang tidak boleh atau haram dinikah. Jadi niki dadi ngertos bedane muhrim karo mahram. Jadi sekali lagi ini salah kaprah, salah tapi wis terbi ya sa minggir utuh muhrim, minggir utuh muhrim. Loh, muhrim kan apa? Orang yang melakukan ihram haji umrah. Kalau mahram orang yang tidak boleh dinikah. Haram dinikah karena apa? Mahram. Lah ada yang tanya, "Mas, kenapa suami istri ketika bersentuhan kulit dadi batal wudune? Bersentuhan yang bukan mahram batal wudune mazhab Imam Syafi'i." Kulo ngatur mbok ana sing debat dening Maliki. Maliki ada beberapa, tapi yang kalau Imam Syafi'i kesenggol yang bukan mahram termasuk istri. Kenapa suami istri kesenggolan tangan kenang kulitnya langsung batal wudune? Bagaimanapun istri suami hukumnya tetap bukan mahram rom karena kena dinikah. Karena kena dinikah mulane dihukumi bukan mahram. Mulane ibu bapak bersenggolan suami istri kenang kulite mazhab Imam Syafi'i mengatakan wudune batal karena bersenggolan kulit ketemu kulit antara yang bukan mahram sekalipun suami istri. Karena saya ngomong lah kayak kan bojone nyong, masa kesenggol bojone nyong dawek masa batal wudune? Lo iya, sekalipun bojo dikumi bukan mahram sebab karena suamimu istrimu kena dibojo mulane bukan mahram. Orang yang bukan mahram boleh dinikah, nek mahram tidak boleh dinikah.
nikah. Kan begitu kadangkala, masa mering bojo batal butuni ya batal. Kan bojone nyong iya bojo mula tetap kesenggol yang bukan mahram tetap batal butuni dalam tanda kurung mazhab Imam Syafi'i. Nggih, nggih. Dadi ngerti. Oh, baru kan ngaji dadi ngerti, Mas. Begitu, Mas. Nggih, dadi ngerti. Termasuk sing jenenge ngrasani kan dosa ya, Mas. Ngrasani elek terutama, ngrasani apik sih. Alhamdulillah, Pak Lura wong sing ganteng. Ngrasani apik. Pak Lura piyayi ning ganteng gedhe dhuwur. Ulin wong e gedhe dhuwur. Masalah kaya ya. Wong e apik ora masalah. Nek ngrasani elek dosa. Sebabe apa? Jenengan ngrasani seseorang, jenengan malah sing rugi. Apa rugine? Jenengan rogol kebagusane sing dirasane rogol dosane. Karena kebagusan jenengan melayu maring sing dirasane. Berarti sing rugi siapa? Nah, sing ngrasane itu sing dirasane, sing rugi sing ngrasane, terutama ngrasane elek, ngrasane apik sih monggo berarti mengenang kebaikan seseorang. Ngrasane elek dosa. Tapi barokah ngaji dadi ngerti ana ngrasani nek dirasani ora dosa. Ngrasani kiyaine mboten bareng. Ngrasani lurae ora pareng. Ngrasani kiyaine apa maning ngrasani sapa-sapa ora kena. Tapi ada satu orang nek dirasani ora dosa. Siapa Mas? Ngrasani wong pelit. Ngrasani wong pelit. Ngrasani wong medit. Ngrasani wong bakhil, ngrasani wong betitil kaya upil kudanil. Soale apa? Mergane anane wong pelit, berapa anak-anak yatim piatu terbengkelai. Gara-gara wong pelit, gawe masjid ora rampung-rampung. Gara-gara wong pelit, anak tanggane kencoten dicor-corna. Mergane anane wong pelit, kuwi nganti eleke pelit. Nganti elek ke medit nganti dirasani be ora dosa. Wonten kisah ana wong mriyang suwen-suwenan taun-taunan. Akhirnya nadar, ya Allah, kula kepengin mari, ya Allah, kula kepengin sehat. Nadar, ya Allah, kapanane kula mari, kula arep sedekah maring yatim piatu. Sebulan, rong bulan, telung bulan, patang bulan, ora ana perubahan penyakite, langkah kesembuhan. Nadar maning, ya Allah, kapanane kula mari, kula arep sedekah maring pondok, sedekah maring madrasah, sedekah maring tepeki. Sebulan, rong bulan, patang bulan, enam bulan, orang mari-mari nadar maning, ya Allah, kula kapanane mari, ya Allah, kula sedekah maring wong liwat. Dadi wong liwat teng duit, wong liwat teng duit, orang mari-mari emosi dheweke, ya Allah, kapanane kula mari, ya Allah, kula sedekah maring anake setan. Saking emosine arep sedekah maring anake setan, kersane Allah malah diparingi mari. Barang mari dheweke bingung, bingunge apa? Lah anake setan kuwe sapa? Gelem ora gelem nadar kudu dibayar mergane nang ora-ora masyar ana wong tongkrong dodok ora sanga apa-apa, aja meneng mlayu ngedeg pekabutan sapa kuwe wonge? Wong sing tau duwe omong utawa utang omong karo sapa-sapa apa meneng karo Allah, utang beras, utang dut karo sapa-sapa nang dunya urung dibayar, kuwe besok nang ora-ora masyar nang padang masyar wonge tongkrong dodok mlayu kangelan apa meneng mlayu ngedeg pekabutan mergane tanggungan nang dunya ana sing urung rampung. Gelem ora gelem kudu dibayar. Akhirnya takon karo Mbah Yai, Mbah Yai, kula niki mumet. Mumet apa, Nak? Kula niki mumet gara-gara nadare kula piyambak. Lah mergane apa? Kula kan mriyang Mbah Yai ora mari-mari kula nadar dalan-dalan nadar bola bali bola nadar ora ana sing terjadi. Akhirnya emosi niku kula Mbah Yai, kula niki matur karo emosi. Kapanane kula mari, ya Allah, kula arep sedekah maring anake setan. Lah malah kula mari, lah Mbah Yai kula badhe tanglet anake setan niku sinten. Mbah Yai juga mboten patoso paham tapi ngendikane bae begini. Nah, perkara tepate ora ana sing ngerti. Tapi mbok menawa wong sing seneng perilaku setan kuwi dadi anake setan. Pripun Mbah Yai? Kowe nggoleti wong telu. Tiang tiga Mbah Yai. Heeh. Sinten mawon? Siji, nggoleti wong sing seneng mabok. Nomor loro, nggoleti wong sing seneng dodol awak. Dalam tanda kurung pelacur. Bahasa Inggrisnya ende londrek. Nomor telu, kowe nggoleti wong sing paling pelit, wong sing medit, wong sing bakhil.
Oh ngeten nggih Mbah Yai. Mangkat nggih Mbah Yai. Wis niati kawit kunang-kunang duite pirang-pirang diniati sedekah kawit gemi-gemian. Mangkat gawa mobil, duite semobil akeh banget segepok rong gepok limang gepok akeh wong niate sampet gemian. Mangkat goleti yang pertama goleti siapa? Wong sing seneng mabok. Takon karo RT-ne, Pak RT. Apa Mas? Wong kene sing paling demen mabok siapa? Kiye. Kiye, ciri-ciri ini kiye. Kiye jenenge kiye. Kok ciri-ciri ini kiye kiye wonge kiye. Alamate ndi alamate? Kiye kiye alamate mangkat. Sing ana mangkat gawa duit semobil duite pirang-pirang goleti. Oh, tepat alamate Dodok Lawang. Dok dok dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leres jenengan asmane Mas niki. Betul. Oh nggih, Mas kula nika jang sedekah kok kali jenengan. Dine duit akeh pemabok tetep takon, "Kianu duit apa? Nggo ngapa tur kepriwe?" Seorang pemabok lah masih punya harga diri, dine duit tetep takon, "Duite nggo ngapa tur kepriwe?" Akhire matur, "Mas, kula nika kan mbiyang ora mari-mari." Nggih. Kula niki nadar langkah sing terjadi. Nggih. Saking emosine kula, Mas, kula niki nadar kapanane kula mari nyong arep sedekah maring anake setan. Lah kula takon kali Pak RT, Pak Korpah Yai disit Pak Yai, diantara anake setan adalah wong sing seneng mabok. Lah terkenal desa kene sing seneng mabok adalah jenengan. Dadi kula sedekah maring jenengan, berarti jenengan termasuk ke anake setan. Wonge langsung maring pedangan gawa bedung. Mau ni apa? Nyong darane ke setan. Sekalipun tukang mabok masih punya harga diri, ora gelem diarani anak ke setan. Siji gagal. Goleti nomor loro. Siapa yuk? Iya bakul awak. Ana bakul awak. Lah, kiye wong sing dadi pelancur. Pak RT, wong kene sing seneng dodol awak siapa? Ge wonge. Pak RT malapal gitu ya. RT-ne malapal. Iya, nggih wonge nggih, alamate nggih, jenenge nggih. Oh nggih, siap Pak RT. Kiye ayo apa ora? Ayo, mangkat. Set. Oh iya, wis mangkat dok dok dok. Assalamualaikum yu. Wong jenenge bakulan ya kudu lenceh. Waalaikumsalam. Ayo ya. Waalaikumsalam. Apa Mas? Anu yu, kula arep sedekah kali jenengan dute geletak. Oh nggih, makasih ya Mas wong jenengan awe ya nyong kari awe. Ora yu nyong ora kepengin tuku, nyong ora kepengin peng ora pengin apa-apa nyong. Saya tidak punya kepentingan akan jenengan. Kula mutlak sedekah, kula mutlak sedekah kali jenengan. Oh, lan nu kepripun sih Mas? Sekalipun pelacur masih punya harga diri, duitne duit tetep takon anu duit kepriwe nggo ngapa. Akhirnya wonge wale yuk, kula niki kan ora mari-mari le mriyang. Lah kula niki kan nadar bola-bali bola langkah sing terjadi. Akhirnya kula niki nadar kapanane nyong mari arep sedekah maring anake setan. Jerek ya ini kula salah satu diantara anak setan adalah wong sing seneng dodol lawak. Mula niku kula sedekah maring jenengan, mutlak sedekah. Saya tidak punya kepentingan apa-apa, ora duwe karep apa-apa karo jenengan, memang mutlak kepengin sedekah. Dadi jeneng termasuk anak setan. Maring kamar njot arit. Oh ini apa Mas? Yang derana kesehatan ndak mau. Tetap seorang pelacur lah masih punya harga diri, ora gelem diarani anak kesehatan. Gagal nomor lorok. Nomor tiga siapa yuk? Wong pelit, wong medit. Pak RT, nggih Mas. Wong kene sing paling medit siapa? Malah pada gagah-gagah. Wong kene sing paling pelit medit siapa Pak RT? Oh, ki jenenge Kaji kiye, Kaji kiyo. Kaji kanakan untuk kaji kedung randu kaji kana kana. Wonge dela-dela mangkat umroh, dela-dela kaji mangkat umroh, tapi tanggane kelaparan mripate pura-pura ora weruh, tanggane kensoten kupinge pura-pura ora krungu, medite luar biasa, munggo awake dhewek wong tanggane kelangkangelan sengsara ora di napa urusi, mripate pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora krungu. Ki jenenge kaji kiye kiye. Ah, mangkat goleki kaji kae. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leres jenengan asmane kaji niki niki. Leres Mas, ada apa ya Mas? Pak Kaji, kula nika jeng sedekah kali jenengan duite gletak. Tanpa pikir panjang Pak Kaji ngreok duit. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Niki sedekah Mas saking jenengan. Nggih Pak Haji. Alhamdulillah, reok. Alhamdulillah. Malah sing awe dadi janggal. Awe maring tukang mabuke takon duit nggo ngapa kepriwe. Awe maring pelacur tetep takon duit nggo ngapa kepriwe. Awe maring kajine malah ora takon apa-apa jek-jek reok karo ngucap alhamdulillah. Anu kepriwe Pak Haji kula badhe tanglet apa Mas? Dening jenengan ora takon duit kepriwe nggo ngapa? Oh iya. Nyong nek weruh duit genah kelalen apa sing ora? Ayo nggih Pak Haji. Bila mumung nyong kelingan Mas, kian duit kepriwe nggo ngapa? Pak Haji, nggih. Kula kan niki mriyang ora mari-mari, nggih. Kula kan niki sakit ora mari-mari, nggih. Akhire kula nadar, kapanane kula mari kula arep sedekah iki nggih. Langkah sing terjadi, lah giliran kula emosi Pak Haji, kula nadar karo emosi, kapanane kula mari arep sedekah maring anake setan. Jere kiai nek kula salah satu diantara anake setan adalah wong medit. Lah jere wong kene jenengan terkenal sing paling medit. Paling pelit berarti jenengan termasuk golongane Pak Haji langsung menikah iki ora apa-apa diarani anake setan ya ora masalah diarani putune setan ya ora masalah diarani buyute setan ya ngono sing penting nyong nampak soale apa Bu seorang pemabuk dheweke juga sadar iya ngonek nyong mabok ilang akale ilang pikirane ora kelingan anak bojo. Nek nyong mabok ora kelingan kanca batir, kesenggol jempole dadi gelut gara-gara anane mabok. Asline Mas dheweke sadar, iya mabok iki. Dheweke sadar. Seorang pelacur dheweke juga sadar, tapi wong medit ora sadar nek dheweke medit. Mulane penyakit sing angel ditambakna, dosa sing angel ditobatna adalah dosa pelit, adalah dosa medit. Shalu ala Muhammad. Pramilo, niki termasuk sodakoane Pak Naridi Ibu. Entin apa entin? Entina serta Bapak Nadam Ibu Saiwan, Mas Fikri Saiful Amin dan Mbak Muis Nur Rahtami. Jenengan nikah Mas Fikri Mbak Muis otomatis wong tua Pak Naridi Pak Nadam kepenginane adalah momong mantu ngemban putu. Mulane bener endang duwe keturunan gawe putu nggo Pak Naridi karo Pak Nadam. Lah anak sing soleh kelawan soliha adalah anak-anak yang selalu memakai kacamata, namanya kacamata tawadu. Jangan sampai merendahkan orang lain. Indonesia ora kurangen wong pinter. Banyumas sing jenenge kampus pirang-pirang, Cilacap kampus pada trukul, Universitas akeh, sekolah tinggi pirang-pirang, Bentaun Indonesia wisudawan wisudawati pirang-pirang, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, duwe penemuan dadine profesor, titelen rentet SPD, SH, SHUM, MHUM, almarhum pirang-pirang. Saking gampange wong golek titel gampang asal gelem sekolah mangsa ora dadi wong pinter. Cuma pinter aja pinter tok, pinter ya bener-bener ya pinter, wong bener tanpa pinter gampang dilomboni, wong pinter ora bener gampang lomboni. Maka kacamata dek, kacamatanya adalah kacamata tawadu, aja gampang remeh na wong liya. Bisa jadi orang yang kita remehkan adalah waline Gusti Allah. Wonten kisah Nabi Khidir, hari ini masih hidup. Nabi Khidir hidup selama nang kedung randu Esiana Quran. Nabi Khidir tetap hidup selama nang patik raja Esiana bocah-bocah mangkat maring tepeki nguri-uri Al-Quran pada maca Al-Quran. Ibu bapak ngertos bahwa Nabi Khidir rata-rata orang yang berjumpa Nabi Khidir adalah dinane dina setu manggone nang segara nang pantai termasuk Nabi Musa. Nabi Musa kepedung Nabi Khidir kuwi nang segara pinggir segara dinane dina setu ngenjang ya.
Dadi ngesuk jenengan nek pengen mudhun Nabi Khidir pada maring Widara Payung. Kana ya. Widara Payung tawa tenduk penyu ngene nyong kana. Iya, ngesuk ya. Ya. Karo Pak Lura rombongan numpak kodrong-kodrong pada maring ana, iya kan? Iya, kepethuk karo Nabi Khidir. Ciri-cirine Nabi Khidir adalah jempole oranana balunge. Dadi ngesuk kali Pak Lura tindak teng Widara Payung, dinane dina setu, ta teluk penyu dinane dina setu, kabeh wong sing ketemu nang laut disalami kabeh. Ya Pak Lura, sapa-sapa salami. Kira-kira kok lunak jempole, amoh balunge, orang nana balunge, ya kowe bisa jadi Nabi Khidir. Tapi nek disalim kok glodhek, oh berarti kaki Khidir. Berarti kaki Khidir, utu Nabi Khidir. Lah niki ada seorang santri matur karo kiai, Mbah Kiai, apa nak? Kulo kepengen banget kepethuk karo Nabi Khidir. Pengen banget berjumpa karo Nabi Khidir. Oh, kowe kepengen ketemu Nabi Khidir? Nggih, Mbah Kiai. Oh ya, kowe maring Pasuruan. Nang kono ana pondok biasa didatangi Nabi Khidir. Oh nggih, Mbah. Mangkat to kene asmane iki, alamat kene pondoke jenenge pondok iki. Mangkat nang Pasuruan. Oh nggih, Mbah, yes sendika dawuh. Ini tahun 1994. Nyung urung lahir 2000 jenengan. Nggih, Bu nggih. 9394. Berangkat dodok lawang. Dok dok dok. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Mbah Yai, kula badhe tanglet. Apa nak? Napa pondok mriki sering didatangi Nabi Khidir? Oh sering, sering. Nabi Khidir sering tindak merene ngalap barokah teng mriki kula nggih ngalap barokah kali Nabi Khidir. Dunya bukan milik kita, tapi kita mung dititipi nang alam dunya. Rata-rata wong sedih perkara dunya gara-gara ngerasa duweni perkara dunya. Kon nyonto ilmune tukang parkir. Sing teka mring tukang parkir motore apik-apik, mobile bagus-bagus. Ketika dipundhut mobile mlayu tuk siji mobile, tuk siji motore pada lunga, tukang parkir tidak bersedih hati. Apa rumus tukang parkir? Tukang parkir tidak merasa memiliki, tapi dheweke krasa dititipi. Nabi Khidir. Nomor loro, kowe takon kenang apa Nabi Khidir nggawa asu? Bener, asu kue keringete, ilere najis gede, arane najis mukhalato, ora bakal disuceni karo apa-apa kecuali karo banyu ping pitu, salah sijine karo lebu lemah. Tapi eling-eling nak, senajis najise asu, kue esik kena dibersihi, esik kena disuceni, tapi najise atimu kang sifat sombong, najise atimu kang merasa lebih baik daripada orang lain, merasa lebih hebat kang wong liya, merasa lebih mulia dari orang lain, najise kaya kue ora bisa diresiki dengan apapun. Ngoten nggih Mbah Yai. Iya, mulane pelajaran di sini adalah aja gampang remeh na wong liya. Saya 22 tahun melihat Pak Lurah, melihat ibu bapak njenengan, kula kudu mantep. Ibu bapak pasti lebih hebat daripada saya. Apapun yang terjadi, ibu bapak Pak Lurah lebih hebat, lebih baik daripada saya. Kok bisa umurin jenengan lebih kadrah ketimbang kulo? Otomatis jenengan berjuang nang padi keraja lebih suwe ketimbang kulo. Berjuang nang kedung randu lebih kadrah ketimbang kulo. Ngibadah lebih suwe ketimbang kulo. Wong kulo bocah wingi sore. Umure 26 tahun, maka ibu bapak lebih hebat, mulia, bagus daripada saya. Melihat adik-adik saya kudu pakai kacamata kasih sayang. Adik-adik pasti lebih hebat daripada saya. Kenapa? Adik saya 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun, aku 26 tahun. Otomatis aku yang ngelakoni dosa, ngelakoni maksiat, ngelakoni kebodohan, ngelakoni kegoblokan lebih banyak ketimbang adik-adik saya. Dosa murung sepira berarti tandanya kamu lebih baik daripada saya, lebih mulia daripada saya. Melihat siapapun jangan sampai dengan karena nopo merendahkan orang lain, karena ana wong sing paling rugi sapa? Mripat sing ora bakal bisa memandang wajah Kanjeng Nabi. Mata yang bagaimana? Mata nang alam dunia yang selalu memandang remeh hina kepada orang lain. Mulane wong nek salate apik, akhlake dijaga, terutama lesan aja ngelarani sapa-sapa dengan lesan kita.
Warkudara warka'u dauron. Warka'u ruku osopo siro dauron muterat cepedot. Nome warkudara sapa arane? Broto sino. Baror ta saunan. Baror bagus ta apane saunan atine. Ki mumbung nang pati keraja. Para karonotok mbagino. Ya bu ya? Nah ini tulisannya gede banget. Ki dalang ulinuha. Jane wagu. Wagune priwe? Kalau namanya Jawa kan masuk lah ya wong jenenge Jawa ya dadi dalang ulinuha. Ki bisalah nulis e kudune aja strip. Kudune gandeng li ulinuha. Artinya orang-orang yang berakal. Tapi nek kaya iki posisine Pak ulin spasi nuha ulin artine dolan. Cara Sunda. Nah, ulin kamana kapatik raja. Nuha artine adoh, berarti nek ulin nuha ulin dolane adoh. Ya. Tapi ya termasuk doa nyatane ngono-ngono maring Palu maring Rio alhamdulillah. Ulin nuha pramila nggih niki perkudara kudu dhuwur. Salate apik nome perkudara namanya Bratasena. Saya bukan anak dalang, mulane dalang kok dalang ulin nuha nang kuping mandan wagu. Masa jeneng kia, nopo jeneng Quran, nama Islam dan tidak dalang. Kecuali nama Jawa masuk, karena saya bukan anak dalang. Saya bukan turunane dalang. Kalau saya anak dalang, ngulin anaknya dalang. Tapi saya bukan anak dalang. Kulo mung seneng karo wayang, nguri-uri karya nimbagino notok pantrik raja. Alhamdulillah. Broto sino, iyo gajah sino, iyo jagal bilowo, iyo putut pujogiri. Sing gedhe pangapurane nglawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti lawan wong tuwa. Wah. Nah, cara magino gara-gara kurni sos lesos mawalikan hal tumulano jajar bumi polo ing madep margi mardi Badar bumbingkan dining rat ing ing kulo suluk niki nang padhe kerajaan nelangsa kulo mbah duka kulo nelangsa mawon kelingan danudan motoran ziarah teng makam kelingan mbah Gino. Kulo tidak pernah bertemu beliau. Kulo Leos Kapundo 2013. Kulo nempi seneng wayang antarane 2014 2015. Kulo mung seneng karo wayang mawon, cinta karo wayang. Maka pelajarannya adalah nguri-uri budaya awake dhewek. Nek kutunyong karo reka pada sapa maning. Kulo paling seneng suarane Baladewane Mbah Gino. Iya jagat Dewa Manara, iya jagat Pramudita. Ilah dalah. Yayi Werkudara yo yayi Bratasena kadangipun kakang yayi. Wah, Bala Dewa kakangku. Nah, begitu. Ya Mas ya, anak-anak Patik Raja bangkit kita buri-buri budaya maestro kita Mbah Gino nyong sing Cilacap sing udu anak dalang pe seneng karo wayang. Makane kulo diweling nak kowe itu anak dalang, kowe itu keluarga seni, tapi kowe keluarga kiai. Pramila kowe dadi dalang ora apa-apa, ning sing mulang anak-anak, ana bocah seneng wayang, ora apa-apa ditambah, belajar wayang silakan. Tenggene kula anak kelir, wonten wayang, wonten gamelan sekething nggih wonten. Silakan anak-anak padha dalang, monggo silakan kula seneng bocah-bocah padha cekelan wayang. Nyili wayang Mas Ulin, monggo, sing penting aja didol.
Ya ora nyidi Pak, nyidi wayang ora apa-apa, tapi ya bali wayange. Iya, sing ana ora apa-apa, sing penting seneng wayang. Hebat kula seneng karo wayang. Hebat maksudnya ben kita seorang napa? Lare-lare seneng Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa. Nah, dan ini kita palaran Mas Sobi kaya ngapa? Napa? Ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta kumelareng bumi supaya menung sakit lemah sokor katunggul buru katonya satemadol lali manggon ing bumine sapa lan sirang remen senono ing pati keraja sing urip ke sapa umur kita saya tua ku aran islami sempurna kanggo sangu ono alam popo urip selewasi ora-ora akhire karo dadun ya fa'alaihi bil ilmi kepengin mulia nang kedung rando kudu cekelan ilmu man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi mulia nang akhirat manjing swarga ana ilmune faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi mulia loro-lorone dunya akhirat ya cekelan kelawan ilmu lesan pada-pada lesan tangan pada-pada tangan bedane apa siji tok ana ilmune apa ora tangan ana ilmune bisa gawe dekorasi bagus di sawang bisa gawe banner ya bagus tangannya nang ilmu nih mejeti orjen orjen beti pijete jajal orang luar biasa ya tangan anang ilmu nih dokter nyuntik plus nyok-nyok bokong bayaran jelek nyok-nyok bokong jujur digebuki mong saya retek. Ibadahnya mung siji tangannya dokter ana ilmune tangannya uli noran ana ilmune lesan pada-pada lesan bedanya mung siji tangannya lesane ana ilmune apa ora mulane ketika lesan ana ilmune solawatan menggelegar Habib Syekh luar biasa nadane bayati wan manggil fangkurune azangorongom واشكروا لي ولا تكفرون
sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sarang-sarang sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi ala salli wa sallim daiman ala Muhammada. Salli wa sallim daiman ala Muhammada wal ali wal ashabi man qad wa wal ali wal ashabi to ka se wang to kentalang perjana siji paring asma kamping bindo molong krama bontra tu ka se wang to kang kentalang barang karo siji paring asma kamping bindo molong krama bontra ingkang kaping telu wulang ana agama dimen tambah mulya dunya lan akhiran ginalal husni labqa falaw bandudan wa wa'danqa hazinna ya rabbu lanal khuluqa huwinu fala ya huwina zangqa adabait ala al-husni labqa falaw bandudan wa wa'danqa hazinna ya rabbu lanal khuluqa Hukni unggung bala Yahwina sangkongong. Ketika lesan ono ilmu nek Romo Gia Haji Mu'ammar Z.A. Qul man dhalladhi ya'asibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Keliling jagat gara-gara lesane ono Qur'ane, lesane ono ilmune. Habib Syekh kang aran sonde bagus atine karena mampangan sehari ilmu nek langku tori gonggong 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 gotlan maring fanti ungko hake gonggot manjing rasane duh polo konco priyo wanita ojo mong ngecing cere kurmin terdong nulis lan moco tembe muri ning banggal sengsara. Habib Syekh sing wingi urung suwe bocah cilik pengamen cilik sapa Mas sing dendang Pak Joko Widodo sapa Farel. Wong kong ini kok dibanding-banding saing-saing ke
yo mesti kalah. Sama ombo aku salah yen aku cerita ombo anane ceritane tresno naliko biyen aku lan kowe wong sing ning sandingmu benek melu krungu sing tarasake mencintaimu memanglah nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya slebel ya mas ya, nggih. Dadi niki man arada dunya fa'alihi bil ilmi, man arada al akhirah fa'alihi bil ilmi, faman arada huma fa'alihi bil ilmi. Man arada al akhirah mulia nang akhirat anang ilmune, apa ilmune munggah swarga. Di antaranya adalah al jannatu mustaqarrun li arba'ati nafarin, surga rindu patang golongan masyarakat kedung randu, masyarakat pati keraja dirindukan oleh suargane Gusti Allah. Masyarakat kedung randu sing kepriwe sing ngerteni patang golongan, sing dadi patang golongan utawane satu di antara empat golongan. Nomor siji al-awwalu hafidhul lisan, orang yang dirindukan surgane Allah. Sing pertama orang-orang sing jaga lesane. Nomor siji penyakit teka gara-gara omonge dewek. Nomor loro penyakit teka gara-gara perilakune dewek. Ternyata siksa kubur sebab rong perkara, dua lubang ini sebab siksa kubur. Wong nampa siksa kubur asal rong perkara, satu lubang bawah hidung, nomor loro lubang jero sarung. Lubang bawah hidung napa bu? Pesan. Lubang jero sarung napa bu? Ayo ke mas. Apa? Ki ngaji perkara toharo. Rata-rata wong nampak siksa kubur diantaranya adalah lubang bawah hidung, omong sak omong, fitnah, rasan-rasan, adu domba gara-gara lesan. Nomor dua gara-gara lubang jero sarung. Maksudnya bagaimana? Rampung pipis, you know pipis? Bahasa Inggrisnya nde nguyuh. Rampung pipis ora diresiki karo banyu, malah nganggone obat. Obat apa? Obat fitnah. Wer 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 wer. Sing padha guyu kerasa kabeh iki. Ono sing digawe angka 8. Ya. Pangapunten. Oke, ketone sepele banget, tapi dadi lantaran siksa kubur. Ketone gara-gara ora cewok ora wawik. Mas Ulin, nggih. Lah kan ana ora ana banyu,
Orang nana banyu lah Islam mengajarkan yang namanya al istinja. Istinja cara karang rena peper. Cara pada kerja apa? Pada ya peper. Rampung pipis, men tetap suci. Memang langka banyu. Siki kake udan. Langka banyu bagaimana masulin manggone nang di nang alas ora ana banyu sumure adu banget kering banyune langka apa-apane langka. Cara yang pertama adalah pakai batu. Ambil 3 batu. Watu sing bersih, sing suci, ke watu jam 12 sawan. Begitu nyuk iri-iri-iri kaya gue ya. Iya, ambil 3 batu. Disniati peper. Bismillah ya Allah, moga-moga suci. Tul buang. Ambil sing anyar, Mas. Tul buang. Sing anyar maning, tul buang. Mas saya matur, langkah watu telu Mas Ulin. Anane apa, Dek? Watu sekepel. Ya karo watu sekepel, carane bagaimana? 3 kali salah sumasaha, 3 kali tul-tulan. Tul, sing anyar-anyar sing anyar. Tul, sehingga nyari kemana ya? Tul, buang. Langka watu Mas, kuen nanti nang alas, langka watu babar belas, iya. Anane apa? Wit as-sajarah, pakai pohon. Ora kabeh wit kenanggo peper. Eling-eling, ora kabeh wit kenanggo peper. Di antaranya wit pring aja tinggo. Sebabnya apa? Ya malah guna apa? Lake lugute. Yang ngono mbok pengin babak kuwi ngono. Maka pohon sing kena kenanggo peper permukaan kulite kasar kena nyerap kotoran berwujud air. Siki wis orang nganggo watu, orang nganggo wit, orang nganggo godhong, nganggone apa Bu? Tisu. Dadi tisu nang barang gawean kenanggo nang kene kenanggo nang pertelon patrik raja. Iki kaya gue. Nek ora dijaga dadi sebab lantaran siksa kubur. Siji, lantaran lubang bawah hidung omong sa omong. Loro, lubang bawah jero sarung. Niki siji dadi lantaran siksa kubur gara gomong. Nomor loro, gara-gara lesan dadi tekane penyakit. Dadi tekane ternyata ana penyakit sing mari gara-gara mung jaluk ngapura. Nate tiang tenggene kula masulin kula nyuwun banyu. Go ngapa? Kulo niki mriyang. Mriyang malayune jagal kulo dokter. Uwis Mas, dokter tek parani, jaluki obate ora mari-mari. Akhirnya kulo kan wong Jawa. Saya tetap pakai cara Jawa. Maka wong Jawa aja ilang jawane. Saya ngaji dimanapun tetap nganggo blangkon. Orang nganggo helm. Tetap nganggo blangkon. Kemen jenengan kelingan wong Jawa aja ilang jawane. Maka tanya saya Mas Ulin, kulo niki mriyang, kulo nyuwun banyu. Nang apa sih Mas? Mriyang ora mari-mari. Akhirnya kulo etung dina anak itu pasaran anak 5. Tiang lare-lare pada tanglin kali kulo Mas Ulin. Pokoknya warna-warna. Anak sing takon iki Ibu. Mas Ulin, kulo diwarisi bapak kebon jeruk. Syukur alhamdulillah panen jeruk panen. Saya minta amalan dong Mas Ulin. Lah nggo ngapa? Amalan nggo ngapa? Ya ben jeruknya pada legi kabeh. Oh gampang. Nek pengen jeruknya legi ulis panen nang Setu Kliwon minggune legi. Gampang. Dadi nek kowe kepengin jeruknya pada legi-legi, apa peleme rambutane pada legi, gampang. Oli panen nang Setu Kliwon kok minggune mesti legi. Iya, panen nang Setu Kliwon minggune mesti gelem-gelem mesti legi. Ya, ora bakal pon ora bakal apa mesti bakal legi. Ngene iki. Termasuk niki, ribon masulin kula nyuwun. Kula penyakit kan ana etungane, di antaranya tak etung tok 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 tok. Ternyata tibane tiba sabdo. Maknane apa masulin penyakit tibane tiba sabdo, penyakit sing teka gara-gara omong, mari ne gara-gara omong. Ana penyakit mari mung sekedar njaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani. Lesan. Selamat orane gara-gara omong. Bocah arep digebuki nang tangan gili gara-gara lesan. Bocah arep dimulyakna gara-gara omonge dewek. Jenengan nang alas kepengin selamat ya bisa jaga lesan. Barang-barang sing ora keton ya bisa tersinggung gara-gara lesan. Mulane nang di papan kon jaga lesan uripe selamat. Allahumma
al awalu hafidul lisan, sing jaga kelawan lesan. Nomor dua, nadane piro wae mas? Nomor dua, wasani qari'ul Qur'an. Nomor loro, golongan yang dirindukan surganya Allah adalah wong sing nglenggahi kesatrian Madukara. Mad artinya apa mbak? Mad artinya apa? Bacaan panjang. Mad kaki mad kae mad karta. Mad artinya bacaan panjang. Mad tabi'i. Terus mad wajib mud, mad jaiz mun, mad bacaan panjang. Madu manis rasane. Qara Al-Qur'an. Wong sing nglanggengaken maca Qur'an maka namanya adalah Raden Janaka. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Oh cempuleke wayang sesuai dengan syariat. Mulane kenapa kaki dalang kon pada ngaji ya mergane men sesuai tuntunan pertama nggih ini Kunjeng Sunan Kalijaga. Wayang menggoda kuah. Wayang adalah pendawa. Pendawa kelangan berputar remuk pendawane. Apa dalile? As-shalatu imaduddin. Nek menungsa agama kelangan sholat ya remuk agamane. Beragama mantap tapi jer-jeran sholat gampang remuk agamane. As-shalatu imaduddin. Sholat adalah tiang atau cagake agama. Niki agama, niki sholat. Nek ilang sholat hambruk agama mane. Kan gampangnya niku pendawa kelangan berkudara remuk pendawa ne. Punta dewa simbole tauhid, punta dewa wong suci tapi ora bisa munggah swarga. Apabila punta dewa kelangan jimat satu-satunya nggo munggah swarga, apa mbah? Gini ku wujude kalimosodo, gini ku kalimat syahadat. Kan ngeten niku la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati ninggal nang dunya illa kecuali sing padha gawa iman Islam bakal mati husnul khatimah. Allahumma nomor loro tauhid apik, nomor loro nembe salat. Salate apik, syariate dilakoni, tauhid mantep, syariate dilakoni, sujude ruku'e sing tumak nina istiqomah. Nomor telu Raden Janaka fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane. Gara-gara masyarakat kedung randu pada seneng maca Qur'an. Umah sering diwacana Qur'an, umahe adem. Tapi umah gedong makro-makrong kaya ngapa? Babar blas orang nana wacanan Qur'an, demit jim setan pada gampang tur seneng manggon nang umah tersebut. Kena dibetak nak, umah sering mung pada maca Qur'an, kuih hawane adem. Orang ngajak ribut, orang panas. Lah niki mbak Mu'iz Nur Rahtami kali Mas Fikri bar maghrib. Kena ngapa wong tua gemien, kaya anak maghrib-maghrib lawangnya tutup. Ibu nggih, lawange tutup, jendelane tutup. Itu bukan tanpa sebab nak. Kue nalikane wayah mlebu waktu maghrib serengengene warnane abang, carakan apa sendek kala ibu nggih. Kue jin setan pada gampang teka, teluh-teluh pada gampang teka. Anak jin sing tugase nggoda bayi. Kemudian nggoda suami istri. Apa arane? Namanya jin umusibian. Jin umusibian kue tekane ngarepi wayah maghrib. Melebune lawang sing ora ditutup, jendela ora ditutup, wayah maghrib. Umusibian mencloke siji maring pakaian sing geletakan. Astagfirullahaladzim. Maring kelambi-kelambi sing geletakan. Bojo geletak, bojo geletakan. Pakaian geletakan. Jime pada nempel dinggo nang bapak atau ibu, kowe ngresep maring awak ke bapak lawan ibu. Wah, dadi aja gampang geletakan pakaian-pakaian glotokan blara ditata digantung dumpet nang jero lemari dan sebagainya, dihanger nang jero lemari dan sebagainya. Sing ketutupan aja geletakan. Siji nomor dua,
banyu nalikane maghrib ora ditutupi. Panci buka, ana panganane ora ditutupi. Ya di samping mbok ketipanen cecek ya juga dimasuki napa? Jim setan dan sebagainya niku. Dadi ajaran wong tuan riyin wis sesudangan tuntunan syariat. Termasuk ana wong ngendika aja mangan nang jero kamar. Ibu yang ditakoni jawabnya mung kaya iki tok, ora ilok. Ya Bu ya. Nang apa sih Pak ora kena mangan nang jero kamar, ora ilok. Padahal akhirnya laret tersebut tanya ke saya, "Mas Ulin, kenapa sih ora kena mangan jero kamar?" Oh, iki nak, nomor 1. Kenapa apa wong ora kena mangan jero kamar? Wong nek seneng karena kebiasaan. Kebiasaan apa pang kamar, memangan kamar, tuku batakur gawa kamar, tuku some gawa kamar, tuku apa pang gawa kamar, mangan nang jero kamar, iya ora nang jero toplesisan maksudnya, nang jero kamar, pangan apa pang kamar. Satu, wong nek seneng mangan jero kamar nyalahi aturan. Sebabe apa? Lah kamar tempat itu nggo mangan. Rumah ana bagian-bagiane dek-dewek fungsine, dapur nggo ngapa, toilet nggo ngapa, ruang tamu nggo ngapa, kamar nggo ngapa. Lah kamar tempate utung nggo mangan. Nggo ngapa, Bu? Terus dan sebagainya. Nomor loro, wong nek kesenengan mangan jero kamar, kuwe tandane wong pelit. Medhit, kuwatir dijaluki. Nomor telu sing paling penting Bu, nomor loro. Nomor telu sing paling penting, wong nek kebiasaan apa-apa mangan jero kamar, nek mriyang marine suwe. Nek mriyang marine suwe, kudune sedina rong dina mari, seminggu bisa ora mari-mari ya gara-gara perilakune awake dhewek. Sekali lagi ana barang sing pernah penyakit ora mari-mari apa Bu? Satu lagi apa Mas? Bu. Ibu nek nggodhog banyu karo apa? Panci apa ceret? Panci nggih, wis ora musim ceret nggih, karo panci. Ibu nek nggodhog banyu karo panci, pancine dipanasi banyune umum. Sing dilebokaken tremos atawa nek esianan nang panci, nek esianan banyu nang sendhuring jero ning panci wis panas dicurnakan selajuwe adem. Nek ibu kepengin banyu panas maning, nek bisa aja sing wis mateng digodhog maning. Kue marai penyakite ora mari-mari. Logikane wis adem panas maning, wis adem panas maning, wis adem panas maning, mare penyakite ora mari-mari. Ngene nggih. Wong Jawa aja ilang jawane. Kulo ngaji Islam, kulo ngaji kitab, kulo ngaji Quran, tapi kulo juga ngaji perkara ilmu Jawa. Men wong Jawa ora ilang jawane. Karepe adalah anak sekarang wis melupakan jawane. Bukti hari ini wong Jawa ilang jawane genah banget. Apa buktine? Nganti ana lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Ini salah satu bukti wong Jawa ilang jawane. Pernah ditanya Mas, jane apa sih masalahe Joko Tingkir ngombe dawet? Bukannya dawet kue kan barang enak, dawet kan minuman halal, minuman bergizi, murah, tinggal leb. Enggak diinum diombe enak, iya. Tapi masalahe utuh dawet teh. Masalahe utuh, bukan Joko Tingkir mangan mendoan, yo ora apa-apa. Joko Tingkir ngombe degan asal halal ya sah-sah saja. Sing ora li Joko Tingkir ngombe ciu lagi nyalahi aturan. Joko Tingkir nama panggilan, dawet makanan halal. Apa salahnya? Orang ana masalah. Orang ana salah. Joko Tingkir nama toko. Menurut saya pribadi lo ya, Joko Tingkir nama toko, dawet makanan minuman halal. Jadi wong pada kelingan Banjarnegara. Dawet ayu dawet te Banjarnegara segeranya selegi apa iya dawet ayu dawet te Banjarnegara apa masalahnya? Tidak ada masalah. Joko Tingkir ngombe dawet. Masalahnya adalah ketika nama tokoh, nama seseorang tokoh Nusantara disejajarkan dengan lagu dolanan. Sing masalah utuh dawet te.
Masalahnya adalah nama tokoh disandingkan dengan lagu dolanan. Kecuali tokoh tersebut digawekna lagu nggo mengenang jasa-jasanya. Contoh, lagu ini kan asline ana Joko Tingkir Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing tanah Jawa, yo dadi wali, yo dadi raja, yo dadi wali. Baleni Joko Tingkir Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kali wis masyhur ing Nuswantara, yo dadi wali, yo dadi raja, yo dadi wali, yo dadi raja. Oh ya, tuh kenapa ya? Cara Banyumasan, cara parikan Banyumasan. Jangan terong akeh lugute timbang nyolong sukan jaluke tuku apa ya sega tumplek karo trasine cempulek ayuninine cempulek ayuninine tuku tomat nang Pegalungan tetap semangat kejar masa depan lombok rawit pedes tenanan golek duit kanggo lamaran golek duit kanggo lamaran suket Jepang tinggo nambani di sawang-sawang kok tambah ngangeni tuku dawet nanging sore uwit sirae mumet sirae mumet kakean salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala Yasin ala Yasin habibillah godong kacang godong emrica wis kadung sayang mung dianggep sayur asem ayam bakar lambene mesem atine lambene mesem atine warkudara gambare wayang gathuk tekoca iso mabur dadi mendung sejolali sembahyang kersane makmur nganti alam kubur kersane makmur nganti alam kubur salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala Yasin ala Yasin habibillah siji umusib yang goda bayi-bayi loro umusib yang goda bebojoan ben suami renggang karo istri, istri renggang karo suami. Dalam tanda kurung umusibyan jin pelakor. Jin apa? Bahasa kerennya ya main manten keren bahasa Islamnya ya umusibyan. Asline jin pelakor. Mulane Mbak Muiz ya Allah, Mbak Muiz karo Mas Fikri. Jajar iki pengantene nggih gila. Aduh, oh, ini pengantin ya. Masa dewekan. Jajaran kayak kalau ya, sing lanang ganteng, sing wadon, lah pipine menis-menis. Dewekan. Ya bu ya, ya masalah. Yang namanya jomblo pasti akan berakhir. Nek orang nang pelaminan, ya nang kuburan. Tenang saja. Oh iya. Oke Mbak Muiz, nanti jenengan punya anak ketika waya maghrib bayinya aja geletakan
diangkat, digendong, dipangku, sementing ngajak gelerakan karo diwaca nang Quran. Quran diwaca men semangat pakai nada yo nak. Macam ya hebat bocah kene hebat maca Quran. Tapi kan biasanya lugu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin barang ngaji, main mandan semangat, semarak, ayo pada anggun nada. Nadanya pakai yang ini bisa. Nadanya bayati. Bingung lagune nadane, takon karo mas-masih. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Kudu gelem priatin nyuwun karo Allah apa? Di dalam doa malamku aku selalu memohon, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya bagiku tiada problem, yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Hasilnya kini telah ku dapati seorang teman sejati. Dia cantik luhur budi, putrinya Bapak Nariti. Ke perjuangan nih Mas Fikri Saiful, amin, oleh putri nih Pak Nariti. Lagu pengantin ya beda mani. Sampai menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang hingga di surganya Allah. Ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku, dan menjadi bidadari cintaku. Bikin apa gandreng tangane Mbak Muis karo Mas Fikri, cekel tangane cek bersyukur. Aduh, cek. Bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan. Oke, misalnya sing wadon ya. Ya, ya Allah. Misal bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Yang boleh ngomong kaya ini gendreng apa ya. Apapun adanya engkau ku rela dan menerima, segenap jiwa ragaku untukmu. Ayo. Sampai ajal menjemputku, ku ingin lalu mencintamu, menyayangmu, engkau hingga di surganya Allah. Ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku, dan menjadi bidadari cintamu. Salawat Muhammad. Ya, Quran dibaca pakai nada. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Misalnya Yasin.
wa man yana a'budul ladzi fadharani wa ilaihi dur cekel bayine a antahidu min dunihi alihatan ayyun dirahman ayyun dirahmanu bidhuril ladzi anni syafa'atuhum say'aw wa la yum inni idza lafi dhalalim inni amantu bi rabbikum fas Masen deres nang musola karo toa Bismillahirrahmanirrahim Baha ma anzalna alaika al-Qur'ana litasqa ila dhikran liman yasha tanzilan mimman khalaqal ardu was-samawatil 'ula ar-Rahman ar-Rahmanu 'alal 'arsi istawa Allahumma Nomor siji wong sing jaga lesan, nomor loro wong sing seneng maca Quran. Mbak Muiz anak jenengan pengin saleh kelawan salihah, aja nganti anake ora dipriyatini. Carane dipriyatini adalah ibu bapak kepada anak-anak bar maghrib ibu bapak ngirim Fatihah kepada anak-anak. Misale putrane jenengan sapa? Fikri apa Saiful apa Amin misal kayak maksudnya bocah telu maksudnya muka-muka anakku Fikri mbarepku Fikri dadi bocah ditembung aja ora ditembung nyuwun karo Allah anakku si Fikri dadi bocah sing pinter sing sehat walafiat batine fisike rohani jasmanine sing hebat sing pinter sing barokah Fatihah anak nomor loro anakku si Saiful undangannya Ipul undangannya Ipul moga-moga dadi bocah sing soleh sing alim aling ibadah Al-Fatihah nomor telum ragilku si Amin undangannya siapa? Mimin jenenge titik Amin moga-moga sing soleh sing alim aling ibadah Al-Fatihah minimal ping pitu saben bocah dikirimi Fatihah syukur-syukur gelemping patang puluh jik ibu ini ngendika dene ngake temen karo anak petang petung sing mulia anak wong tua melu ketu laran mulane mulyana anak lantarane mriyatine anak lantaran saben dalu bar salat kulo jenengan rutin sing rutin istiqomah macakna endi ana bocah badung endi ana bocah nakal bisa jadi nang wong tuane ora tau dikirimi suratul Fatihah bocah ping pitu diwacakna Fatihah syukur-syukur ping 40 kulo pernah nawar Mbah Yai napa mboten ping 3 mawon orang nak ping pitu kok saged Mbah Yai Allah mergo umure menungsa mung 7 dina tok umure kula jenengan jebule mung ping napa 7 dina kula matur lha dene kula 22 taun Mbah Yai 22 taun lah kowe umurmu mung 7 dina kok saged Mbah Yai lho menungsa nek ora mati Senin ya Selasa ora Selasa ya Rebo ora Rebo ya Kamis berarti umure menungsa mung 7 dina nek ora mati Senin ya Selasa ora Selasa ya Rebo umure menungsa dawane kaya ngapa mung 7 dina dadi minimal amalan kon ping 7 Fatihah saben bocah ping 7 saben bocah ping 7 Fatihah insyaallah anake manut saleh saleha Allahumma termasuk bapak kira-kira jeneng duwe bojo kok cerewete kaya radio bodol gampang jare gurune kula napa Mbah Yai besok nek kowe duwe bocor rada cerewet nak nggih Mbah Yai kowe nalikane tidur bareng karo istrimu nggih ketok napa bobo sarang karo bojo nggih kowe ngadep maring wajahe maring mukane bojomu sawang set lajeng Mbah Yai dicekel lambene terus pripun Mbah Yai ditembung kepriwe muga-muga bojoku sing aja cerewet sing aja kaya radio bodol moga-moga sing manut sing lesa Al-Fatihah kira-kira Fatihah kurung mempan-mempan wacakna Yasin iya diwacakna bi barokatil Fatihah ora sepiraha bapak ibu atine aja mung olahraga tok olahraga penting penting banget untuk kesehatan fisik olahraga tapi aja nganti kelalen
olah batin juga kudu, olah rasa kudu wajib. Aja mung raga tok sing sehat, batin ni kudu melu sehat. Aja mung fisik tok sing diarah, mentale juga kudu sehat. Arane apa? Pikiran go mikir, atine go zikir, ora ketang sepira bapak ibu, nyuwun karo Mbah Yai dijaluki disuwuni amalan. Untuk ngapa? Memperkuat ati, memperkuat batin. Sing angel utuh apa yang kita baca, sing angel adalah istiqomai ajege. Gus Yusuf tekel rejo ngendika, ketika kita punya amalan apa baik lagi diuji kemalasan, kue waktu lagi gampang dongane dijabah karo Gusti. Mereka lagi diuji kemalasan karo Gusti Allah. Pramilo, gak yuk apa-apa anak amalane, gak yuk apa-apa yandonga ya usaha yandonga. Kulo nalekane badhe wangsul saking dalam kiai, Mbah Yai kulo badhe wangsul. Ngona, kowe tak sangoni. Sangoni napa Mbah Yai? Tak sangoni. Ora mung duit. Duit napa Mbah Yai? Ora, tak sangoni sumbere duit. Ya. Disangoni sumbere duit. Solawat pirang-pirang, ana solawat badar, ana solawat tibil ulub, ana solawat nariyah, tapi induk dari segala solawat sallallahu ala Muhammad. Napa bu? Sallallahu ala. Niki namini pun solawat duit. Jere guru kulo terkenale solawat Jibril. Kersani pun wong ngamalakan solawat niki, insyaallah dina-dina mesti nyekel duit. Mesti ora bakal sepi kelawan duit. Perkara utange pira aja takon. Sing penting bendina nyekel duit. Arane sholawat duit gini ku sholawat Jibril. Sarang-sarang Pak Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري كثير وغالي أنت مسبح صدري صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Hafiqaini. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arus al-Hafiqain, ya Muayyad, ya Mumajad, ya Imam al-Qiblatain. Sallallahu ala Muhammad.
illallah. Sunan Kalijogo muridnya gini kusintan Joko Tingkir. Joko Tingkir nama aslinya Mas Karebet. Barang jabat Ratu Neng Pajang namanya Sultan Hadiwi Joyo. Sing teng Jipang namanya Haryo Penangsang. Men wong Jawa relang Jawa nih lo maksudnya ngono. Durut masa niku wong Jawa relang Jawa nih. Lho kita masulin ngaji karo blangkon. Lho urutane anak kok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan putri. Niki ben lare-lare ngerti silsilah sarang-sarang Mas. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan putri namanya Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah dinikah Sayyidina Ali. Pernikahan itu punya anak namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Dari jalur Sayyidina Husain punya anak namanya siapa Husain? Sayyid Ali Zainal Abidin. Punya putra Sayyid Muhammad Baqir. Punya putra Sayyid Ali Ja'far Sadiq. Punya putra Sayyid Ali Uraidi. Punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib. Punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi. Punya putra Ahmad Al-Muhajir. Punya putra Sayyid Ubaidillah. Punya putra Sayyid Alawi Awal. Punya putra Sayyid Muhammad. Punya putra Sayyid Alawi. Punya putra Sayyid Ali Khaliq Azam. Punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat. Punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih. Punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir. Punya putra Sayyid Abdullah Khan. Punya putra Ahmad Jalaluddin Khan. Punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabri. Mlebu tanah Jawa teng Trawulan Troloyo Mojokerto. Terkenal Syekh Jumadil Kubro. Namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Punya putra diantaranya namanya Maulana Ishaq. Menikah dengan putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sangara. Anak perempuannya namanya Dewi Sekar Dadu. Menikahlah dengan Maulana Ishaq. Punya dzuriyah namanya Sayyid Ainul Yakin. Terkenal Sunan Giri. Lah sing adik masih saudaranya Maulana Ishaq namanya Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi. Terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat. Terkenal Sunan Ngampel. Ngampel punya putra Sayyid Makhdum Ibrahim sing gawe gamelan. Terkenal Sunan Bonang. Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin Raden Kasim sing gawe mocopat. Wiwit saka Mas Kumambang Mijil Kinanti tekan Pangkur Megatruh Pocung Imbuane Buyut Canggah Wareng Udek-udek Gantung Siwur Tarangan Bodol Gedebok Bosok. Kawenan Enjang Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid namanya Raden Mas Said Sunan Kali Jogo. Kulan Sunan Kali Jogo kagungan murid kathah. Di antaranya adalah Mas Karebet Joko Tingkir. Kemudian sing jalure NU misale dari Sunan Kalijogo ngilmune mudun kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Saking ngilmune Mbah Geseng kepada ingkang putra murid namanya Pangeran Benowo. Dari Benowo kepada Pangeran Sambu Lasem. Dari Sambu Lasem kepada Mbah Jabar Tuban. Kepada Mbah Sofyan Tuban. Kepada Syekh Abdul Halim Boyolali. Kepada Syekh Abdul Wahid Solotigo. Kepada Mbah Khairon Purwodadi. Kepada Mbah Ash'ari. Enggang putra kepada Mbah Hashim Ash'ari. Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kue kenang apa wong NU? Ora utik-utik perkara muludan. Ora utik-utik perkara rajaban, ora ribut perkara tumpengan, ora ribut perkara tahlilan, mereka ning ngerti sejarah. Mulane ngaji ya ngaji, tapi aja melupakan sejarah. Men ora gampang nyalah-nyalah na wong liya, men ora gampang ngafir-ngafir ke wong liya. Kafire dewe gak dikateke yen ise kotor ati akale yen ise kotor ati
barokah ngaji diniati tambah ilmune. Allahumma mergane wonten tiyang sowan karo Kiai Mbah Yai, kula niki masalahe akeh. Masalah apa nak? Masalah finansial, urung ketambahan masalah keluarga, urung ketambahan masalah apa-apa, masalah pirang-pirang, masalah percintaan dan sebagainya. Tai kucing rasa coklat. Ya Allah Mbah Yai, pripun Mbah Yai? Oh nak, kowe bingung mikirin masalahmu, nggih Mbah Yai. Kulo nyuwun toya nenggo adem-adem pikir kulo. Ayo diparingi toya segelas cilik. Ki banyu segelas cilik, kowe maring mburi, matur karo bunyai jaluk uyah. Napa Mbah Yai? Uyah. Uyah bahasa Inggrisnya the sarem. Bahasa Inggrisnya the sarem. Wis ngene, maring mburi matur karo bunyai. Nggih Mbah Yai. Bunyai nyuwun sarme. Yo nak mundut kuwi. Mundut ning wadah ning pitik nika dipundhut sareme uyahe pinten-pinten nak dukun niki segegem segegem reok segegem wis nak sampun Mbah Yai wis kuwi banyu segelas cilik nggih Mbah Yai kuwi uyahe didelah banyu didelah wadah didelah cangkir banyune mung semene uyahe segegem setekem sor dikudhep klunteng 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 diinum nggih Mbah Yai bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rasane apa nak? Yo asin Mbah Yai, yo letek Mbah Yai. Lah iya. Menang apa rasane asin? Banget-banget Mbah Yai. Rasane letek gember-gember Mbah Yai, les asin banget, letek banget. Iya, kenang apa rasane asin banget? Mergane banyune mung segelas cilik. Niki ngaji filsafat. Mergane banyune mung segelas cilik. Nah, ning buritan ana uyah krosok. Nggih. Pripun Mbah Yai? Kae nang buritan anak uyah sekandi gedene, lah nang buritan iki anak irigasi menten gedhe. Oh nggih Mbah Yai, nang buritan. Pripun iki carane? Uyahe disebarna maring irigasi, maring siar, maring irigasi sing gedene ngono banyune bening. Oh ya nggih Mbah Yai, wis ngono dibuang, ana kae uyah dilebokna maring irigasi kuwi mau. Oh nggih banyu akeh banget kae, mili kayong udan gedhe kan dadi banyune pada mili resik banyu gunung hebat dibuang uyahe sor sekan digedhe. Wis nak, sampun Mbah Yai, kowe banyu kaline banyu regane diombe. Minum sot. Rasane kepriwe? Nggih seger mawon Mbah Yai. Asin apa ora? Nggih mboten asin. Ora asin, mergane banyune akeh ora lumrah. Masalahmu mung segegem. Masalahmu perkaramu gedene mung segegem. Kenang apa dadi abot banget dirasa-rasa? Ilmumu mung segelas cilik. Ilmumu mung segelas cilik. Dadi pikiranmu cupet sing dirasa mung kuwe tok ora duwe pandangan luar, ora duwe wawasan maring jaba. Ilmumu sedidik mulane ngrasakna masalah abote ora lumrah. Uyahe rasane asin banget mergane banyune mung segelas cilik. Banyu nang jaba akeh banget padahal uyahe gedene kenapa? Sekandi akeh banget uyahe, akeh banget gandene kandi gedhe. Kenang apa ora ana rasa asin babar blas? Mergane banyune akeh ora lumrah. Mbah Yai masalahe gedhe lho. Mbah Yai masalahe kadra. Para santri masalah ya pirang, pirang Mbah Yai abot, dadi kiai abot, orang Rusia wake dhewek ngurusi umat. Kepri carane aku ketitipan ilmune saking para nabi, kudu bisa ngelantari, kudu bisa nggawa para kiai, para mubalig ndak bisa memberi hidayah, hanya mempersiapkan wadah. Wadah wis dadi kapanane Allah nurunaken hidayah, hidayah wis kewadahan wadah. Allahumma kita duwe masalah, nyong ya duwe masalah, Mbah Yai kagungan perkara, tapi kenang apa Mbah Yai hidupnya santai. Mbah Yai ketone napa? Mbah Yai kulo yakin kada masalah kada perkara, nggih mikiri umat, mikiri keluarga, mikiri anak bojo dan sebagainya, putra garu dipikir, nggih kita semuanya punya masalah. Kenang apa wong sing duwe ilmu ketone guyang-guyu ngopi, guyang-guyu karo kanca batire? Kenapa? Tenang hidupnya, ilmune kada, banyune akeh, akeh uyah kaya ngapa? Banyune kudu luwe akeh. Masalah gedene kaya ngapa? Ilmune kudu luwe akeh, banyune luwe akeh, wadahe kudu luwe gedhe. Allahumma pramila kita punya masalah, Allah membebani kita masalah, tapi Allah sudah menentukan
yang kita hadapi masalahnya Allah sudah jamin kita mampu menghadapinya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani menungsa di luar batas kemampuan menungsa tersebut. Pramila pikiran go mikir, atine kebek kelawan zikir, insyaallah uripe barokah adem ayam tentrem pikantuk ganjaran saking Allah. Allahumma badalar watu congkel maringi jazah saking Nabi Khidir. Sarang-sarang Pak Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Nomor loro, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma ibu kondur tangani bapak kayak ngajak orang kakiulin oleh apa oli ubat ubat apa maning katra kitri. Alhamdulillah anak sing tiga babali orang ketang Allahumma katra kitri karo Allahumma ubat ubat. Kue mboten ngawur kue warisan saking Nabi Khidir lantaran saking badal herwatu congol wali negusti Allah. Pramila ngaji kita semuanya yang ngaji agomo yang ngaji Jawa, pedomane adalah Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Wong Jawa sing aja ilang jawane. Lare-lare pengen belajar wayang monggo. Tengene kula, walaupun saya bukan anak dalang, Mbah Lurah, tapi di rumah ono gamelane, ora ketang sepira, ono wayang ora ketang sepira, mbok lare-lare badhe belajar dalang monggo. Badhe ketemu kali kula belajar sarang-sarang silahkan. Cuma ya orang mesti nyong nang rumah, orang mesti nyong nang rumah. Angel ditemoni, mau kayak demit mau angel ditemoni. Iya, ya mari gandeng gih medal medal nganten niku. Para melong gih alon alon, lare lare. Ayo, Islam mendalam, Arab tiga Arab, Jawa tiga Jawa, Barat tiruat. Fatihah sarang sarang untuk keluarga besar masyarakat Bulu. Ya dusun Bulu, desa Kedung, Randu, Pak Lurah Pinaringono selamat, kaya asmane. Selamat menjabat. Selamat keluargane, lan masyarakate, lan pemerintahan desane. Ngantek purna tugas nanti Mbah Lurah pinaringono wilujeng bagas waras sehat. Masyarakatipun keluarga sakinah mawaddah rahmah barokah. Anak-anak soleh-soleh kabeh. Allahumma Allahumma bibarokatil Fatihah. A'udhu billahi minasyaitan ranjim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran pembawa acara untuk memberikan waktu kepada Mbah Yai untuk mimpin doa. Kula ngalah barokah kula tabarukan Mbah Yai. Mbah Yai ngeparang yang wang mangke diaturaken kali mas pembawa acara pinarak wonten pepanggungan kula nyuwun barokahipun untuk pengantin berdua, untuk saya dan masyarakat Kedung Randu. Kepada pembawa acara hingga ngebarang mimpin doa kulon derek. Semoga katur lepat ulang apuntan ampun bibar dulu kita ben sempurna ngaji donga saking Mbah Yai amin sarang-sarang berkah desane berkah masyarakat te selamat dunia herate. Allahumma matulama apuntan matur nuwun untuk pinar pembangunan meriki Mbah Yai mangke ingkang bertugas. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Al Ustaz Ulinuha ingkang sampun maturaken mawdhu hasanahipun mugi saged manfaat fitin fitunya wal akhirah. Allahumma amin. Nyuwun sewu dumateng kaum muslimin sedaya ingkang tansah kula mulyakaken kangge doa kula suwun berkahipun panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Misbahdin saking Karangaklik Sidabuah dumateng panjenenganipun wekdal suhu panginan sumangga.
mboten niki mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene pun derek matur ngimpi napa nggih? Nggih. Niki cerita sepetawis. Kula banget kepengin kepanggih kali Ustaz Ulin. Badha salat Isya, kula tenggene keponakan yang mboten ngaos. Pak Ulin tembu di tembulu. Lah, kula gragapan. Golet sapa sing tek jek maring ana ya. Sing kula jek niku ponakan agi mboteli tempe. Bakul tempe sih. Enggak anu yakin niki temenan. Kula jek wong nika duwe motor, kula mboten sak motor, amun duwe motor. Tah, mboten sak yang kula niku laris ngalit kenang wedang sikile dadi kentenan karo mamake ngrumat. Oh nggih. Lah kula tilang-tilang nggih oleh sapa ojekan sapa ya. Lah mlayu-mlayu-mlayu alhamdulillah nika anu kedadak danjur angsal saged mriki. Anu kertose mangkene bareng samawon. Ngulin niki panggih alhamdulillah. Wingane kula kepanggil Pak Ulin teng Banyumas TV Dalang. Sekepengker teng Ratih nggih Mbah Ulin niki. Bumen nggih. Lah niki nyatane dipanggihaken banget kula kepengine kepanggih. Lah niki dinyatakaken dening Gusti Allah kepanggih dalu menika. Alhamdulillah. Ora kanyana-nyana malah kon munggah mriki. Ya mandan isin mandan deg-degan kula lah. Nggih. Estu, ki wong bondo ta padha ngruyu anu padha ngerti sih. Nggih. Nggih, matur nyuwun sewu nggih para sedulur nggih. Nyuwun sewu saat kyaine nika kyaine. Nika lur ae. Kenapa anu kula anu jolokan? Sanes pindanduk mriki kula. Malah dikon ndongani lah. Jane ya kyaine mawon dongen kok malah kula kondongan. Nggih. Kula ndongane manut mangke niki sengaos. Kepenak mawon lah ndongane. Nggih, muga-muga kula pinanggih kalian Ustadz Ulinuha. Mugi-mugi kula enggal kedurusan ngundang Mbah Ulin teng rene kula. Nggih, mugi-mugi enggal rawuh teng dusune kula. Dusune kula niku kepengin banget ngundang Ulin. Ning jere suwe teman apa ya? Nggih, napa nggih lah. Jatahe kudu suwe tur ya. Amplopnya kudu sing kandel lah. Nyun sewu nggih, nyun sewu. Nggih. Nggih nggih. Niku bocah karang aku biasa ngene kula niku pada ngaji nika. Nggih. Pirose niku pada mangkat kasik ndek motor. Kula ora ngerti pada rombongan mriki. Oh, ketinggalan. Kula karo saudara bojo don nggawa mobil tapi agi patok ngeklek dadi Laura melu lah. Mana udah tinti kapanane anak Ulin perek arep melu ngaji lah kedawa-dawa kondonga kan malah cerita sing ora-ora nggih. Nyun sewu sedulur nggih, nyun sewu nggih. Muga-muga niki mubalih muda woneng wayang diterangaken ki dalang muda kaya niku. Lah niki nggih kiai muda Mas Ulin Nuha. Moga-moga sepindah panjang umur. Enggal oli jodoh. Langging ye. Nono yang bok patut nembok. Enggal oli jodoh. Geng. Pangerin. Laris manis temenan, laris manis geng. Pancen anu niki, anu larang sini niki. Kula geng, nates ingin dikangendakan. Anu larang gula. Anu perwayangan Pak Ulin ngendi kapi apa anu larang gula ayam. Nggih, kula niteni niki macan nggih. Ya apa-apane mainlah nggih. Dalang ya kepenak ya kula betah. Aja jereng esuk jam 3 kudu tangi nyung tek rampung nah tapi jam 3 kudu lek kudu matan tangi aja. Wong nonton wayang are jam 12 agi ramene
kemutan ngesuk jam telunya kudu menyat maning memper malah melu melu cara kiai kaya niku lah salat tahajud kaya niku melu cara kiai lah sedaya sampe sekali kiai kula lah nggih mung seneng kiai nggih nggih pindah malih mbah oleh mas ulin niku muga panjang umur istiqomah anggenipun dakwah teng pundi bae baik ngajine utawa pedalangane kula nyuwun muga Gusti Allah ngijinaken enggal tangge teng ngene kula mung gare kula ngrembug masakate kula niki wong wadon tetep padha ngotot nikah yang undang apa ngundang gampang niki alhamdulillah anika ora kenyananya bisa jagong jarang kalian Mas Ulin anu janur anu ngimpi mbeke pira niku dening ditemokaken tujuane bojone ora melu ya dean ya aduh seneng banget dean ya nggih nggih paus pindah Mas Ulin niku panjang umur istiqomah napanipun baik dakwae utawa pedalangane nguri-uri sifat kebudayaan ya senajan urung pati akarep ya enggal oleh jodoh nggih aja cara jawane aja jomblo mawon nggih nggih wong jomblo niku mungkin maut gendika laken angel nggo golet kan ganjaran karuan si pinter urung bojo bisa ngomongaken masalah jejodohan ya wong kiai ya matut ya niku lah ngare ngomong matusaken ta niku kula mboten janji lah mboten sanggup nggih manggalah anak arah anake lurae apa anake camate apa anake kiyaine kula semerep teng Indosiar lho jenengan nau ganu teman-teman karo cewek sing bisa nembang nikah ki nikah dia napa? Oh mboten. Segane kula tak weruh ning teng Indosiar niki niki nambang apa pangkur apa nalah. Sing siji nambang nggih ngelayani. Aja-aja karo kae apa ya? Kaya niku. Niku anu weruh kula weteng TV sing. Nggih. Indosiar sosen sadas nggih. Ya ora apa-apa lah ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih nggih. Nggih. Pindah kagem Mas Ulin kaping kalih dumateng Soibul Hajat ingkang dalu menika terakhir nggih anggenipun meningkahkan putranipun muga-muga paringana jodoh fitdini wa dunya wal akhirah amin nggih kula lan panjenengan sedaya masyarakat Duranduk anggenipun sarang-sarang midang taken pangaosan kalian Mas Ulin memegu diberkahi oleh ngilmu sing mang manfaat amin ya rabbal alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kula panjenengan niki kiyaine barang mungkin neng donyane jaluk sing bagus nang akhirate napa malih terhindar saking siksa neraka. Dongane gampang, monggo sarang-sarang. Rob sampeyan ngamini nggih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenenganipun al-mukarrom Romo Kimis Bautin ingkang sampun maringi doa mugi-mugi doanipun saged terkabul dening Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun dumateng sedaya kaum muslimin muslimat sedaya sugeng kondur nggih mugi-mugi saged selamat saged angsal mandhet ilmunipun saking kawula
keluarga Bapak Nariti sang keluarga ngaturaken jasa gumulang sedaya jasa jasa kerong kasir matur nuwun bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.